Kehormatan ikan tanpa umpam. Sudah kebanggaan kalian sanjuro kedobrak bakti kunco. Kedobrak bakti kunco dibun sesuai panjang pun kini aku sebut. Nicil saking dusun Gunung Sari Kakek, Kecamatan Batangan Kabupaten Pati. Penerakan Sugesno Jidoyo itu dapat jelas. Sasamunipun panjen saking kasebutan Kudus Tinggi Minaryo, pambukaning pagelaran Insyam Niko. Kepano ing mriki kula sakutra lang gempil kamardikan panjenengan sam. Kagem hamya waraken pagelaran ing siang niku. Minangkani pamujan pun kadang panitia ing siang mriku saking keluarga Tusan Wonoro sak bakti kuncoro bagi hampir berakan kelelam peringkat mau dira apa lah cik? Lah ini pun sukmo yono dengalah seri berangan hati pati maling kopo gugur gapuro bacang ratu boyong. Sutradara siang menikuti Purasto Ki Anom Hartono. Astraga Ibu Naya Jemas Pakel Atmojo. Ngancik Parogo Parogoati Ingsan Badi Anggesangat Pak Gelaran Ibu Siang Triko. Kedrik Swisan anggambaraken wonten ing Kadipaten Buntar. Adipati Malingkopo. Syamrika dipun paragani Ki Anom Hartono. Patih Maling Kentiri. Dipun paragani Dimas Agus Supriyanto. Iwan dini prajurit karemaken Sliman Sliman kedobrak bakti kuncoro. Ajukan saji udang gambaraken wonten ing Kasunanan Muria. Sunan Muria. Siang menika dipun barakani Dimas Bagus Siswanto. Ora-ora yana. Dipun barakani Mbak Ayu Puah ning Watu. Ki Jebat dipun paragani Dimas Arif Sunarto Gerenjen. Para santri karemaken Sliman Sliman kedobrak bakti kuncoro. Adukan saji menang gambaraken wonten ing Kadipaten Tunjungpuro. Adipati Cokro Joyo. Yang menikuti pun barakani Orokomas Ebdi Prabowo. Karwo Prameswari dipun barakani Bayu Siti Nur Ayat. Oratin Orang Gojoyo kaparakani Dimas Bagus Budi Utomo. Adukan saji udang gambaraken wonten ing panti ngerang. Ki Ageng Ngerang. Siang mereka dipun barakani Orokomas Aris Paminto. Nyaya Ngerang dipun barakani Bayu Sri Hartini. Ororo Pujuan kaparakani Was Ayu Wiwi Wijayanti. Kilodang Gatuk
Yang menikuti pun para kali pacar pun di aku seperti minongko sesepuh kedobrak bakti uncoro. Kita posono yang mengkiti pun para kali rogo mas hati sukeri nyai teposono ibun barakani limas yanti sanjaya mintreng ibun barakani limas ayu tata ulang dari sapi kumara ibun barakani rokomas trijat miko kebo anabrang ibun barakani rokomas pakel atmojo Pro Putri karena akan Sriwati Sriwati ayu kedobrak bakti kuntore wonten emban ing samangke dipun ramakan emban sikil arepat kinarya panglipuring malah panjenengan sami karena akan trio pelawak kedobrak bakti kuntoro naniki Dimas Bagus Nanda Abvinawa Leon Gonzales Soho Kentong Tralawa Poro Kagang Sutrisno Bukoyo Inkul Dati Nenapa Mekatan Koloran Kakso Kancari Kedabuan Siang Monggo Samia Santi Hames Dito Uri Kudoyo Kanti Panut Pengatur Sugeng Hamil Sani Ngantos Titi Pari Kurani Pak Lada Dua